bareng new artista. Iki lo. Abahe. Suwargo tansah. Woi. Mengolawangi dicawe sake kanggo sapa wae padahal labene tipis sok penak lho suara. Semoga nyuar desa sing kuat imane. Oh ngono. Lan becik amale. Mboten pareng ngoten. Mangke Pak Mahmud nyuwun susuk lho. Rikala ure. Doi pancen luar. Oh urung yo. Jo sampean kok. Ayo Mas. Yu Ardesta. Sanati wabidunyanya imuk tamati wabidunyaya wa akhirati ya Rasulullah iki lo bocae nyuar desa biar jauh di Fatayati Rabbal Alamin Ya Uhailal Jum Niwatkaran Kita melintir lagi Yuhardista Masimo Ini lo bocai Abahe PRC Audio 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 Apollo Dinner Record Multimedia. Oh yeah.
swarga regane murah nanging anehe akeh sing wegah tiket neraka regane larang nanging anehe yo pirang-pirang tumindak becik angel ayo swarga dansa mengolawai dicawe sake kanggo sapa sanati sanati tambah terumo himuk yati wabi dunia ya wakhirati wakhirati ya rasulullah himuk yati. Iki membedakan antara harga murah sama harga mahal begitu ya. Sejora untuk tiketnya temenan lah itu.